digawe wuyung Tresnawati digawe wuyung wuyung Nalendra satriya ing Madukara satriya ing Madukara suwinge amas pinggir karena suwinge amas pinggir karena saking dewa dewa ing Suralaya ing Suralaya Tresnawati digawe wuyung Tresnawati digawe wuyung Ari Iki kudu diviralke nek iki. Iya iki heeh. Ari Heeh iki. YouTuber viral kayak iki. Tolong diviralke tolong. yo oh ya yo oh ya Ari neng tas kita neng tas kita nang tas si sum gong loro gong siji deng gong siji lali aku si sum gong siji oh ya si sum gong siji Aduh Mas, klambimu Mas. Kaya nggo pink lho mau nggo ireng usune lah. oh ya Oh, jogetke Mas. ah eh ah eh ah eh Heeh. ah eh oh Yo. kayak go jaket ora iki Mas engko bojomu kon ngombahi ngono. Yo. Mbak Sumbar. Mbak Sumbar itu buatan kalangan muda. Mbak Sumbar. monggo Pak Sumbar Monggo Pak Sumbar. Yo. monggo Pak Sumbar monggo Pak Sumbar panggilan Pak Sumbar
Kalau aku tidak wonten kalangan. Oh, iya. Mau ke Pak Supar. Oh, Yo. Mbak Supar lagi nambani. Lu. yo. Ayo, ayo. Oh, iya. Lu. Ya. Oh, iya. Oh, iya. Ya. Oh. Oh, iya. Yo. Oh, iya. Yo. Kasih jalan. Ayo Sum. Oh, iya. Oh, iya. Yo. Oh. Yo. Oh. Oh, iya. Oh, iya. Yo. Yo. Malah nyate toh. Waduh, malah nyate, Mbak.
Yo. Oh, ya. Rujak jeruk manggene iki biasa, musiknya biasa. Rujak jeruk rasane ati rasa risi suwe ora didewi Mas yo ben janji ngopen aja leren pamrih supaya kajen sajake Iya. Oh, ya. Oh, ya. Iya. Iya. Yo. Oh, ya. Iya. Oh, ya.
Yo. Yo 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 yo. Yuk. tumuju wonten ing pungkasane pasugatan Yo. Katiwi Bali waras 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 Yo. Yo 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 yo. Oh, Yo. yo dibantu yo. Oh, ganti mekaten paripurna sampun mangga bapak ingkang pungkasan bapak ingkang kaping 3 Raga Wayu dibantu, yo. Mataram ngaturaken agese panuwun katur dumateng Pak Lik Supar sekeluarga matur nuwun Pak Lik kagem Mas Dalasan Mbak Pinanganten nyuwun pamit ingkang salajengipun pinanggih malih benjang tanggal selangkung wonten ing Beji Kulon Raga Wayu Mataram yo pamit ganti sugeng